oleh yoga nom-noman ngene iki. Lah semangat. Semangat wis pokoke tenan nak yoga nom-noman iki wis alhamdulillah, tasik nem sedanten Pak Bur. Alhamdulillah generasi penerus. Nggih. Nah, yo aku lek ning kene iki tuwek dhewe lho. Alah alhamdulillah. Kiwa tasik nggih. Alhamdulillah disyukuri ya wis pokoke. Tapi jiwanya tetap muda loh Pak Bur. Jiwanya harus tetap muda. Nggih. Aja ngono ta, Mas. Ya aja diganggu to. Ngopah sing nyanyi bojone diganggu. Bojone sapa? Menda poyo nasibku urip lan handiko. Thank you.